penting sehat awak iki santai neng kene itu seger hawane neng pinggiring bantaran kali oyo indah lan asri datan gawe kuciwo. Pesona 17 wis ngawe awe aja nganti keri ayo podo nyantek pesona 17 saiki ne rame sesawangan etipeni wonten dusun Jeruk Legi jalan-jalan sore-sore pesona 17 wis ngawe awe aja nganti keri ayo podo nyantek pesona 17